Ngate anjing nih yo. Apa wis rendem apa piye? Nggih menawi, Mbah. Nek tak belas jare nek waduh minggu Mbak. Oh, alah. Nggih. Teh niku mboten enten rencang iki. Mboten ana. Mboten lho aku. Putune napa mboten gadah tambah gitu. Enggak kok tadi ambek tapi megah. Yuga. Enggak duwe anak. Kula niku yo yogane Nure Mbah Darmo. Oh, Nure Mbah Darmo. Nggih. Kula manggen nang pasar mriki. Iya nek nyetel apa garama pun. Nggih, mriku. Mangane kalih anu niku Mbak Sutik. Pak Bos niku kok tepang Mbak Sutik niku. Tepang nggih gak cilik lho Le. Sampai wis aku lunga nang Mojokerto. Omah-omah nek kono wis gak tau. Mulai nang kecil. Niki Mbah Katilah niki piyambakan. Mbah Tukilah piyambakan teng griya mboten enten rencang ini dulu. Apa sih nyapas wan aku ya. Ponakane sing mboten teng mriki pengen teng mriki mboten wonten ta, Mbah? Enggak enak untuk mati betul. Nggih, sabar, Mbah. Nek kene tadi ngene apa? Wis aku melok mangan opo. Lho le aku. Nggih, niki wonten donasi saking Senyum Sahabat, dulur-dulur Senyum Sahabat. Mengke saged ningali teng video kula. Ngeten, Mbah, niki monggo ditampi. Nggih. Nggih, mugi-mugi damel anu malih. Nggih. Nggih pun, Mbah. Mawon. Nggih, damel saged nyambung